Assalamualaikum. Bismillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad wa salim. Pilur konco warga NU kabeh, dulur NU. Sih bosen to ngrungokne suarane Pak Parson Agus Waluyo. Yo bosen ngrungokne suarane ra apa-apa, penting engko wayah dadi ketua PCN Kabupaten Karanganyar dipilih ngono ya Lur ya. Oh no, nek ora dipilih piye? Ya ora apa-apa. Ning wajib menang, Lur. Wajib menang, haram kalah, ngono. Iki cerita-cerita ya, Lur ya. Cerita-cerita kabeh do ngerti, nggih. Semua orang udah tahu. Embrio dari NU itu adalah jenenge kelompok diskusi ya, dialog lah, ngobrol-ngobrol. Jenenge Taswirul Afkar. Ngono ta Lur? Bener ra ya? Nek salah komen. Nek salah dikomeni. Syukur ditransferi duit sing akeh, 1 miliar, 2 miliar ngono. Gak apa-apa. Ngono ya, dikake gift ngono lho. Ngono ya Lur ya. Dadi embrio NU iku saka Taswirul Afkar. Kurang luwih 1914. Masehi berarti kan Muhammadiyah wis ngadeg, mergo Muhammadiyah kurang luwih 19 rolas. Waktu kuwi muridé Mbah Hasyim Asy'ari jenenge Kyai Haji Mas Mansur gabung neng Taswirul Afkar. Ngono ta Lur? Bener ora? Nek salah dikomen lho ya Lur ya. Wah, wis dibully ya oleh, dikritik ya oleh. Nek teko rekening ditransfer sing akeh ya oleh. Wis pokoke gampang Lur nek aku ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad wa salim. Lah, ono cerita ngeten nggih. Ya dibantah kena cerita iki. Tahun 1915 Masehi, Mbah Khalil otomatis kan terlibat dalam awas. Taswirul Afkar iki ta Lur. Lah iku golek sanad amaliyah dan gerakan kepada Bani Ampel Dinto. Mergo NU kait biyen teko saiki selalu ngandakne yen NU iku terus ke perjuangane Wali Songo. Ngono lho Lur. Lah, tapi kan sing sejarah sing umum biasane kan melumpat. Saka Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil langsung ning Haromen. Padahal Wali Songo kan asli urip ning Indonesia dalam waktu yang lama. Ngono ta Lur? Lah, turunane Mbah Sunan Ngampel iku antara sanad dan nasab iku top ngono lho Lur. Wis DNA apa tes DNA. Jalur laki-laki sing lurus laki-laki nyanggone Mbah Sunan Ampel wis kodene JFGC, ra percaya tracking nang internet. Nah kuwi percaya wae wong aku bodoh Lur. Ngono kuwi dari sisi genetika. Terus aku ya wis nonton kitab-kitabe. Yen kitab-kitabe Mbah Sunan Ampel ngasih teko tahun 1800-an, 1900-an iku dari generasi ke generasi diturunkan di apa elaborasi atau disarah meneh engko di apa gawe mukhtasar meneh dari berbagai persoalan keilmuan sejarah dan remenge kan ono to Lur. Dadi wali mbiyen iki nek ngopeni anake karo diwulang ora kaya cah saiki gawe anak gur